Enjing, Sugeng Enjing, selamat pagi. Iki aku duwe godhong waluh lur. Iki olehe omek eneng mburi omah. Iki mamak kuwi njaluk kon jangakno godhong waluh. Nek kemungkinan feelingku iki ora bejangan. Feelingku yo mergane apa iki ora kaya dek jaman ben. Nek jaman ben aku dek jangan dong waluh kae kan anak waluhe. Lah gandeng iki enggak ana waluhe, ora ana waluhe. Iki feelingku gur mek arep digodhog dijambal. Tapi ra apa-apa, padha-padha bisi. Biasane jaman dhisik godhong waluh iki digawe jambalan utawa jangan kanggo ibu-ibu sing habis melahirkan. Fungsinya buat apa? Kandungan daun waluh ini kayak akan sumber ASI. Jadi biasanya ini dikonsumsi untuk menambah ASI karena masih menyusui. Setiap hari dimasak nang ngene iki dek zamane aku barbayen ngopeni anak cilik iki juangan godhong waluh wis saben dina, ora kendhat saben dina. Ngene iki. Ini paling cocok biasanya jangan godhong waluh disajikan dengan endog glundung. Nek ana endog Jawa, nek enggak ana endog biasa wae. Endog ki ning ngendi-ngendi iso gampang goleke ning Jawa ki. Yo ning desa ki ning endi-endi ana endog. Mbok golek ning endi wae kabeh warung duwe endog. Pitik wae kadang endog ning endi-endi bleder. Dadi aja mbok kira omahe ning desa kurang gizi. Iwak laut lho garing omek. Dari jaluk ning pelaut kono. Kuwi ning nelayan kono. Apa maneh endog tercukupi, ikan laut tercukupi, ayam tidak sampai habis, setiap hari stok ada. Udang, lobster, kepiting. Itu bagi-bagi semua bagi yang menyukai seafood ya. Jadi gizi itu nggak akan mungkin kekurangan kalau di Jawa itu. Berarti nandur telo wae yo dimasak wae tetep nganggo gula. Gula tetep nganggo kambil, tetep apa-apa itu kudu perfect, kudu enak ngono lho. Gene ya ora ana kambil ra ngono. Biasane telo wae malih dimasak, digoreng tok. Ono wis enake karo teh. Karo ngombene teh pahit ngono kuwi. Iki ngene iki lho, iki jenenge godhong waluh. Kok arep